yen mesem manis angungku limatu saya bisa ngerontoke jantungku gandes sampeyan pancen ganteng ayo mesti tambah ganteng yen ora seneng ngandel kongso awit namine kempul ngalor ngidul sampeyan gawani gendul kembang melati adude ati ronce-ronce setengah mati aku tresno kowe pasar Kurimas ning Surabaya aku ngerti sampeyan senenge godho iris-iris adude gulane Jawa aku wecah manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat dikuasai wong lanang Kembar musik digital jan enak ya Dek enak mas kembar musik digital gitu loh manis sedek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis ngungkuli matu saya bisa rontoke jantungku ganteng mas sampeyan pancen ganteng tambah ganteng yen ora seneng ngandel kongso awit mas namine kempul ngalor ngidul ngalor ngidul sampeyan gawani gendul kembang melati adude ati ronce-ronce setengah mati aku tresno kowe pasar Kurimas ning Surabaya Jawa Timur aku ngerti sampeyan senenge godho iris-iris adude aku lane Jawa aku wecah manis dasare prasaja
pancen aku tenangan ora mukal yen aku nandang kasmarangan waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita goyongan sun pundhut garwa Joko Bandung aku duwe perbono apa Tanti sewu sewengi kudu dadi iya jonggrang penjaluk mutaya karepun kakang Yai. Penjaluk bakal tak turuti. Walah, kowe iki kok nyepelke Bandung Bondowoso lho kowe. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mukal yen aku nandang kasmarangan. Waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita goyongan Joko Bandung kowe aja kumanunggo Berani kanggo durung rampung Bila mati Kang Mas Prabu Bandung lanang jagat putra ratu Prabu Damarmaya aku duwe aji setiba dawasa Rara jonggrang manut sona pundhut garwa jonggrang panjaluk muta uruti
apa njalukmu cah ayu aja guyang guyu lali anak lali bocah lali wayah lali petolong rasane wong lagi gandrung pilih bacut apa pilih burung yen burung tak trimo gantung malaria apa malarindu setina kok kaya sawindu ning awak marake guru numpak dokar mlakune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh bapak tak aduh piye wong anakmu kaya wong gemblong kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu neng karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung bingung masih toh apa deh Anissa goyang dong ayo deh kembar musik digital hey. Masuk deh luwih bicara daripada sirahe ngeluh sakit cinta sakit rindu yen wengi ra bisa turu yen awan ratu yen mangan amarga tansah kelingan betul kowe bener kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu Noralia mung sliramu Rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cah ayu aja guyang guyu lali anak lali bocah lali wayah lali petong etong etong tong kintang kintung rasane wong lagi gandrung pilih bacut apa pilih burung yen burung tak trimo gantung nek kencur malaria apa malarindu setina kok kaya sawindu ning awak marake guru numpak dokar mlakune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh bapak tak aduh biung anakmu kaya wong gemblong kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu neng karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke